Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir. Ya kan. Mari kita lanjutkan ngaji kita kitab At-Tasrihul Yasir fi Ilmi Tafsir karya Mbah Kiai Haji Muhammad Sya'roni Ahmadi Al-Hafidh. Pada kali ini kita akan mempelajari pada halaman 20. Qala al-muallif rahimakumullah ta'ala wa nafa'na bi wa 'ada 'alaina wa bi'ulumina wa bi'ulumikum fid dharaini amin ya rabbal alamin. Qala bismillahirrahmanirrahim. Al-ashiru asbabun nuzuli. Wa sunnafal a'immatul asfara fihi fayammim nahwaha istifsara ma fihi yurwa an sahabi rufi' wa in bi ghairi sanadin famunqati' au tabi'i famursalun wa sahhati asya kamali ifkihim min qissati was-sa'i wal hijabi min ayati khalfal imam khalfal maqamil amri bisolati. Al-ashiru asbabun nuzuli. Al-ashiru utawi kang kaping 10 bagian pelajaran pembagian ilmu tafsir ingkang kaping 10 iku asbabun nuzuli, nerangake asbabun nuzul, piro-piro sebabe ayat diturunake. Wa sannafal a'immatul asfara fihi fayammim nahwa istifsara. Wa sannafa lan wis nganggit, wis ngarang, wis nyusun sapa al-a'immatu pira-pira imam, pira-pira tokoh ahli tafsir, tokoh ulumul Quran, nganggit al-asfara ing pira-pira kitab ingkang terkenal. Fihi ing dalem babakan asbabun nuzul. Fayammim mongko nyebar-nyebarno sira nahwaha ing upamane iki asfaro, asfar istifsaro ing usaha nafsirake utawa ing usaha paring penjelasan, paring tafsir ma ing barang fihi kang tetep ing dalem ma yurwa kang den riwayatake kono apa ma an sahabiyin saking sahabat, iku rufi'a den arani marfu kono apa ma. Wa in lan lamun ana kono apa ma ana iku bi ghairi sanadin, asale wa in kana ma yurwa fihi bi ghairi sanadin, wa in kana asale ngono, apa ma fihi ana iku bi ghairi sanadin, iki dadi khabare in utawa khabare kana sing dibuang, ana iku bi ghairi sanadin tanpa ana sanad, iku fa munqati'un diarani riwayat munqati'. Au an tabi'in asale ngono, utawa saking seorang tabi'i, hae wa in kana an tabi'in iku fa mursalun mongko diarani riwayat mursal. Wasokhat lan dadi sehat, dadi sahih apa asya'u pira-pira perkara sing dadi contone mau, liifkihim krana bohonge, krana hoke, krana dustane ceritane para menungso, ming kisotin saking kisah. Ae asale kisotul if atau li kisotil ifki, lil ifki, li kisotil ifk. Wasa'i lan ayat tentang sa'i wal hijabi lan ayat hijab, min ayatin contone piro-piro ayat, khalfal makomi ing dalem makom, ing dalem burine makom, al amri minangka perintah, asale min ayatil amri bisolati khalfal makomi, asale ngono, asale min ayatil amri saking pira-pira ayat perintah bisolati kelawan salat khalfal makomi ing dalem sakmburine makom. Pelajaran sing kaping 10 minangka bagian dari pembahasan ilmu tafsir iku asbabun nuzul. Jadi bab ini menjelaskan tentang asbabun nuzul. Yakni an-naul ashiru asbabun nuzuli. Yakni ngarepake sapa Kiai Musannaf yaiku Mbah Kiai Sya'roni Ahmadi. Nerangake bait iki an-nau utawi bagian warna macam al-ashiru kang kaping 10 iku asbabun nuzuli ing dalem bab asbabun nuzul. Asbabun nuzul maknane pira-pira sebab kang nerangake kenapa Al-Qur'an iku diturunake. Iku diarani asbabun nuzul. Wa fihi tasonifu katsiratun. Wa fihi lan iku tetep keduwe asbabun nuzul tasonifu utawi pira-pira karya, pira-pira karangan, anggitan utawa pira-pira kitab katsiratun kang akeh. Tasonifu tanpa tanwin. Sebab isim ghairi munsharif jamak taksir. Katsiratun nganggo tanwin sebab isim mufrad. Asharuha utawi luweh terkenale utawa karya sing paling terkenal iku lil Wahidi kedue Imam Al-Wahidi. Jadi karya tentang asbabun nuzul banyak. Nah, ini asbabun nuzul diantaranya yang paling terkenal adalah Lil Wahidi, karya Al Wahidi. Karya Al Wahidi kaya ngene iki. Ini adalah kitab Asbabun Nuzul karya Al Imam Abil Hasan Ali bin Ahmad Al Wahidi. Nah, ini ada satu jilid yang dikenal, yang paling terkenal adalah ini. Walis Suyuti, lan kedua Imam Asyuti. Judule karya Imam Asyuti ini adalah Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul. Lengkap, ada dua jilid. Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul. Jika kalian kepengen ngerti kitabnya, sebenarnya mudah. Jika kalian punya tafsir Jalalain, ya tafsir Jalalain itu di pinggirnya, hamisnya, ya pinggirnya itu adalah kitab Asbabun Nuzul karya Imam Asyuti, yaitu Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul. Silakan dicek. Wali Syaikhil Imam Abil Fadl, dan karyanya Imam Syekhul Islam Abil Fadl Ibnu Hajar Al Asqalani, fihi kang iku tetep kedue iki kitab Asbabun Nuzul karya Syekh Al Asqalani, ta'lifun utawi ono karya fi ghoyatin nafasati ing dalam kato-katoke keindahan. Janjane karya Mbah Imam Ibnu Hajar iku karyanya bagus sekali, indah sekali. Lakin mata an ghalibihi musawwadatun falam yantasir. Lakin mata angin apa mestine mati an ghalibihi saking umume, saking sumrambahe iki-iki kitab ta'liful Syekh Imam Ibnu Hajar apa musawadatun kendala musibah, falam yantasir mongko ora tersebar, tidak sempat terpublikasi. Jadi kitabnya Ibnu Hajar sampai sekarang sulit ditemukan. Wa ma ruya fihi bisanadin an sahabiyin famarfu'un. Wa ma utine utawi keterangan ruwiya kang den riwayatake kono apa ma fihi ing dalem masalah asbabin nuzul bisanadin kelawan duweni sanad kang jelas an sahabiyin saking golongan sahabat, generasi sahabat, famarfuun mongko iku diarani riwayat marfu. Jadi kalau ada asbabun nuzul di situ punya sanad yang melibatkan generasi sahabat, berarti sahabat nanti menerima keterangan dari Nabi atau menjelaskan apa yang terjadi pada nuzul Quran, berarti riwayat itu adalah marfu. Riwayat marfu itu riwayat yang paling kuat. Ai fa hukmuhu hukmul haditsil marfu. Tegese fa hukmuhu mongko utawi hukume iki riwayat iku hukmul hadisil marfu, kaya dene hukume hadis marfu. Artinya hadis marfu itu hadis yang betul-betul sahih atau hadis musnad. Lal mauqufu ora dene hadis mauquf. Sebabnya hadis mauquf itu hanya sampai pada tabiin saja. Fa in kana mongko lamun ana kono apa ma bila sanadin tanpa sanad. Nek mau diterangake wa in bi ghairi sanadin. Fa munqatiun mongko iku arane riwayat munqati utawa hadis munqati. Jadi kalau hadis kok tidak punya sanad, ya berarti itu munqati. Otomatis hukumnya munqati. Jadi kalau ada hadis termasuk riwayat asbabun nuzul hanya al hadis begitu tanpa ada sanadnya, itu munqati. Munqati itu berarti sebenarnya bukan hadis atau bisa dikatakan bukan hadis. La yaltafitu ora usah. La yaltafitu ora kena nggunakake utawa ora kena mengo kono sapa wong ilahi marang iki sanad. Artinya apa? Artinya hadis itu sebenarnya tidak usah. Dihiraukan atau nggak usah diperhatikan, cukup dihiraukan saja. Au tabi'in, utawa ono riwayat mung sangka tabi'i, tidak sampai sahabat, bagaimana? Famursalun, mongko iku hukumnya hadis mursal. Hadis mursal itu, riwayat mursal itu riwayat yang tidak melibatkan sahabat, artinya dia meneraskan riwayat tentang asbabun nuzul atau tentang nuzul Quran, tetapi dia ternyata tidak melibatkan sahabat. Nah, maka riwayatnya namanya mursal. Mursal itu bagian dari hadis dhaif. Fa in kana bila sanadin. Nah, sekarang fa in kana, mengko lamun ana kuno apa riwayat mau, ma fihi, riwayat mau, bila sanadin, tanpa sanad sama sekali, famardudun, mongko iku ditolak. Mardud. Jadi hadis kalau atau riwayat asbabun nuzul jika hanya melibatkan tabiin itu namanya mursal, dan kalau ternyata tidak memiliki sanad sama sekali itu namanya hadis riwayat atau tentang asbabun nuzul yang tidak bisa diterima. Washohha fihi minat tabi'i asyaun. Washohha, dene barang kang sahih, fihi, ing dalam masalah asbabun nuzul atau ma fihi asbabun nuzul, ma fihi riwayatun min asbabin nuzul, minat tabi'i, sangking para tabi'i, apa asyaun, piro-piro riwayat. Sebenarnya riwayat-riwayat tentang asbabun nuzul banyak berasal dari tabi'in saja, artinya tidak sampai pada sahabat. Contohnya banyak. Yang pertama, kaqissatil ifki, yaitu tentang kisah ifik, kisah hoaks, kisah yang dibuat-buat oleh sebagian masyarakat. Wahya, utawi kisah ifik ini, kisah hoaks ini dalam Al-Quran ini sudah terkenal. Iku masyhuratun, terkenal, fis sihahi, ing dalam kitab-kitab sahih, wa ghairiha, lan liyane. Kemarin kita sudah ngaji tentang riwayat hadis apa ayat-ayat, yaitu ayat Soifi dan ayat Khadori dan ayat yang lain. Kemarin diterangkan ada ayat, yaitu surat An-Nur ya, surat An-Nur ayat 11 sampai ayat 20. Nah, itu isinya adalah tentang ifk ini. Silakan nanti dilihat. Wassa'i. Contoh yang kedua adalah tentang sa'i. Fafis sahihaini, mongko kasebut ing dalam kitab sahih loro. Sahihain yaitu Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. An Aisyata, kang sumbere sangka Siti Aisyah. Piye isine riwayat? Kanal ansoru qabla ay yuslimu yuhallawna limanati toghiyah. Kana, ana sapa, al ansoru, sahabat-sahabat Ansor, kelompok generasi Ansor, yaitu orang-orang yang sudah ada di Madinah, qabla ay yuslimu, sadurunge, ing dalam sadurunge mlebu Islam kono sapa sahabat Ansor iku, yuhallauna, padha menuhankan, padha nyembah Tuhan kono sapa al Ansor, limanati toghiyah, ing arca-arca yang togut. Jadi manatus toghiyah iku bentuk-bentuk arca yang disembah atau arca-arca sembahan sing ana ning gene Madinah. Ini contoh terkait dengan sa'i. Kemudian berikutnya, wa kana min alin, wa kana, lan ono, min alin, saking swijine keluarga, laha. Keduwe al ansor ana iku yataharraju, khawatir, merasa khawatir kono sapa ahlun mau, ayyatawafa ing yen tawaf kono sapa ahlun mau, bisofa wal marwah, kelawan sofa lan marwah. Jadi mereka karena sudah terbiasa menyembah manat lutoya, arca-arca sembahan, mereka tidak mau tawaf di antara apa, sofa dan marwah. Mereka merasa khawatir. Nah, oleh karena itu fasa'alu 'an dzalika Rasulullah. Fasa'alu mongko padha takon karo para sahabat, 'an dzalika saking mengkono-mengkono peristiwa, ing kono-mengkono kasus, yaitu kasus kekhawatiran orang-orang Ansor sebelum masuk Islam itu takut untuk bertawaf antara atau bersa'i antara Sofa dan Marwah, bertanya Rasulullah ing Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, menyampaikan perihalnya. Fa anzalallah, fa anzala mongko nurunake kono sapa Allah, innas sofa wal marwata min sya'airillah, al ayah. Jadi ketika mereka menyampaikan itu kekhawatiran-kekhawatiran, akhirnya ayat ini turun, nggak apa-apa. Sofa dan Marwah itu sebenarnya adalah bagian dari kebesaran Allah, tanda kebesaran Allah. Kenapa mereka takut? Nah, gitu kan ibaratnya gitu. Jadi ayat ini diturunkan sebagai teguran ibaratnya atau sebagai komen terhadap kekhawatiran mereka ketika mau bersa'i antara Sofa dan Marwah. Atsalis wa ayatil hijabi. Contoh yang ketiga adalah ayat hijab. Ayat hijab yaitu surat An-Nur. Di sana ada tentang ayat hijab, riwayatnya cukup banyak, nanti diterangkan di belakang. Warrobi dene ayat contoh yang kaping 4 iku ayatus solati, yaitu ayat tentang solat, khalfal makom ing dalem sakmburine makom. Wal khamisu dene ayat contoh yang kelima iku wa asa rabbuhu an talaqakunna, yaitu ayat tentang wa asa rabbuhu in talaqakunna, al ayah. Nah, sekarang diterangkan keterangannya di bawah ini. Faqad ruwiya. Ya. Faqad rawal Bukhariyu an Anasin qala qala Umar radhiyallahu an wafaqtu rabbi fi salasin ila akhiri. Faqad rawa mongko teman-teman wis gawe riwayat sopo Al Bukhari, Imam Al Bukhari, an Anasin kang sumbere sangka sahabat Anas radhiyallahu an, qala kang paring dawuh kono sapa sahabat Anas, dawe sahabat Anas, qala Umar radhiyallahu an, qala paring keterangan utawa paring pernyataan kono sapa Umar, sahabat Umar radhiyallahu an. Pernyataane Umar, wafaqtu rabbi fi salasin, wafaqtu sepakat kono sapa ingsun, rabbi ing pangeran ingsun, fi salasin ing dalam tiga perkara. Artinya wafaqtu itu ada keinginan-keinginan dalam hati, ada rasa apa ya, harapan-harapan yang selalu dirindukan oleh sahabat Umar. Kultu mongko nyampeke utawa mongko curhat sapa ingsun, ngadu sapa ingsun, ngadu datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, wahai Rasul, lawit takhadna lamun ngalap kono sapa ingsun kabeh, mim maqami Ibrahima saking makome Nabi Ibrahim, musola ing suwijine masjid utawa tempat sholat. Suatu ketika saya curhat datang Kanjeng Nabi. Rasul, mbok iya, oh, makam Nabi Ibrahim ini bisa dijadikan sebagai sebuah tempat sholat. Nah, ketika saya menyampaikan curhat itu, فنزلت mongko turun apa ayat واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. Ini surat Al-Baqarah ayat 125. Ayatnya berbunyi وعهدنا ya, dan seterusnya. Itu nanti silakan dibaca dalam surat Al-Baqarah ayat 125. وقلت, yang kedua, وقلت lan matur sapa ingsun dateng Kanjeng Nabi, يا رسول الله, hai Rasul, إن نساءك setuhune garwa-garwane panjenengan iku يدخل manjing عليهن ing atase garwa-garwa panjenengan apa البر kebaikan, kesaenan, والفاجر lan kemungkaran. Rasul, tidak menutup kemungkinan di antara istri-istri baginda ini akan terjadi hal-hal yang baik dan mungkin juga terjadi hal yang tidak baik. فلو أمرتهن أن يحتجبن، فلو أمرت mongko upama perintah sapa panjenengan هن ing نساءك أن يحتجبن ing yento nganggo hijab kono sapa نساؤك. Rasul, kalau begitu seandainya panjenengan baginda Rasul ini memerintahkan pada istri-istri untuk berhijab itu bagaimana? Nah, usulan saya yang semacam itu atau curhat saya yang semacam itu, فنزلت آية الحجاب mongko فنزلت mongko turun opo آية الحجاب ayat hijab, yaitu يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن. الآية, surat Al-Ahzab ayat 59. واجتمع lan podo kumpul على رسولك. Ini kasus yang ketiga. واجتمع lan podo kumpul على رسول الله صلى الله عليه وسلم sapa نساؤه garwa-garwane Kanjeng Nabi في الغيرة. Ini غيرة, ghinnya fathah ya. في الغيرة ing dalam kecemburuan. Nah, kalau غيرة kasroh, غيرة ini maknanya semangat, tapi kalau غيرة maknanya adalah jealous, kecemburuan ya. Suatu ketika kami-kami itu memperhatikan para istri-istri Nabi itu saling cemburu, merasa mungkin kurang diperhatikan. Yang satu merasa kurang diperhatikan, yang satu merasa kurang diperhatikan, akhirnya mereka itu timbul kecemburuan. واجتمع في الغيرة، غيرة، غيرة itu cemburu. فقلت mongko ngucap sapa ingsun utawa mongko matur sapa ingsun. Matur Sayyidina Umar, matur utawa komen ya, istilah sekarang itu adalah komen. Komen sapa ingsun لهن marang نساء النبي. Nah, suatu ketika saya memberikan komen pada mereka. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن. Hai istri-istri Nabi. عسى ربه menawa-menawa ربه pangerane Kanjeng Nabi إن طلق lamun megat sapa Kanjeng Nabi كن ing sira kabeh أن يبدل mongko paring ganti kono sapa ربه. Azwajan atau hu ing Kanjeng Nabi, azwajan ing garwa-garwa, khairon ingkang luwih apik, minkunna tinimbang sira kabeh. Suatu ketika saya akhirnya komen pada mereka atau ia memberikan masukan pada mereka, "Wahai istri-istri Nabi, andaikan Tuhanmu suatu ketika ini menceraikan di antara kalian, tentu Rasul akan mendapatkan ganti istri yang lebih baik daripada kalian." Nah, ketika saya menyampaikan itu, fanazalat mongko turun opo ayat-ayat tentang in thalaqakunna, yaitu yang diterangkan di depan, yang namanya adalah ayat tentang kecemburuan tadi. Ya. Al-hadi asyara awwalu ma nazala wallahu alam bissawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.